Sugeng sore dulur. Iki lur parine bar diwatun. Nah, ya seketok rada resik lur. Ya iki karek ya ning sing sita loro ketinggalan lah lur ya. Alhamdulillah wis ketok resik. Bar diwatun wis bar dirabuk. Ketok resik. Sukete ya ilang. Wah nyemproti lur. Kapre yo akeh ya lur. Ya resik. Nah, ketok ijo-ijo iki. Wis nyemprot nah lur. Lembinge ya eneng lur. Semprot bareng lho, pangga eneng. Alhamdulillah wis ketok resik. Bar diwatun, dirabuk. Ketok nyepor-nyepor. Iki seorang garuk lur, langsung diwatun iki. Gompuk. Omatos ya garuk lur. Brauke empuk. Wis ora digaruk. Kok calone mindoni neh lur. Ya seeneng lah sukete iki. Terus tenan ya ora iso lur. Mes sesasi kesane lur. 20 dina lebih ane. Nah iki walange sangit ya eneng. Alhamdulillah. Nyemprotin nah lur. Lembingnya oke lur. Oke lur, ngoten rumiyin.